Hai guys, sebelum kalian tonton video ini, jangan lupa klik tombol subscribe di bawah video ini sampai jadi abu-abu. Dan jangan lupa klik loncengnya, agar ketika ada video baru, kalian tidak ketinggalan. Terima kasih. Layo, tur manuk iyo akeh. Layo, tur kurang siji iki. Lah kurang apa iki? Nek nongkrong ning tengah sawah ngene iki, ora bakalan ana sing cewek lewat. Yen golek cewek iki ning taman Bangering lho, mesti akeh. Alah, ndangi barono masak ono neh. Lek suasana sing anyar sawah kenten selir. Eh manuk, guys. Guys, manuk lho. Manuk iki lho. Oke lho. Wah, landek iki. Wes, ngapa ya, gas? Ngapusi aku iki, salahnya gampang dihapusi. Desa ngene tiba wes rame aku lho ya terus kepe nang kartu nama foto duit wah ayune wah usaha gas nek cewek ayu kelangan dompet foto kartu nama oh ya Ki aku lagi ratego foto ya gas terus terkaya lho lagi nang lama lengkap alamat, yes, yuk mangkat. Kandani, kamu mesti di rumah. Rasa ada di sini tiba. Ayo, Cok. Donai. Makasih, kamu nemu di mana? Nemu di jalan. Kamu Diva ya? Aku Irki. Iya, salam kenal ya Irki.